Rikala jamane Nabi iku langgengake ngaji gateno sira rikala jamane sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji tansah dadi kegarane insani wong mukmin senenge ngaji. Yuk sama-sama ya. Sing keicok sekali lagi yuk yang belakang ya.
Masih bersama semua budaya dalam acara Senandung Doa. Tidak ada di sini menemani panjenengan semua ya. Yang lebih keras lagi ya. Sekali lagi ya. Dari Cokot Bogor. Ikut lagi